Deloki parine. Piye lek parine diapakno? Wah, dideloki werenge akeh lho. Lah ya rak regane ora ya lek. Yo selamat. Alhamdulillah. Muga-muga ora ana apa-apa lek, ra ketang aku sing ora garap sawah kan iso nempur ngono ya lek ya. Tak dongak-dongakno tikus sampe werenge minggat. Oke. Terima kasih Pak Peno. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Maknya Official. Hari ini pemirsa angger isuk wayahe udan iki mae libur lagi soalnya kerupuknya ora garing dek sore dodol rontok sepi iki tak lereni sedelok aku arep nyapu-nyaponi omah ora rong kok bar resik-resik moro-moro anek kula nuwun anek daya pemirsa ya wis menenge aku tak ngresiki kalu we Mbah Konar apa ndelok sawah. Kok kali ini? Ini banjir kok. Kota. Kono gawe satu tang. Gawe satu tang. Ning ndi sih? Di jalan tengah. Iya. Selamat. Ora ngono malah cilaka. Ya. Dene apik kok. Ganti semangka, Mbah. Tak ganti semangka. Ganti semangka. Cocok ya. Yo, sing randhe sawah dadak malah semangka. Tapi pada gosong cakar pak asem-asem. Oke. Ini mau masak cakar di keluasem. Ini pemirsa dipotong-potong saja ya. Oke, aku harap ngurusi jangannya. Cakar. Ini sepi duduk nih main tak lereni biar sesuk berakai wong tuku neng aku kok bingung sedih tarian regali yo nek rame ya nek sepi nih ora bakul jajan kok semuanya di seluruh Indonesia bakul sepi rade soalnya belum panen insya Allah kan es panen pemirsa yo rame setengah-setengah nih podo seger wakas ini semua ya tak tunggak-tunggak nama berku sini biayi wis ning jagat raya semesta wis kok tak dengan gerwara kabeh cuma esuk sate masak asem-asem cakar tapi Pak Nyak mbuh doyan ora ora doyan wis dikerakno piyo kok ngono wis cek duwe sambel terong
Mau digoreng sama telur, goreng telur. Goreng telur pemirsa. Dan larang. Apa kok ana untuk di pasar larang kabeh. Sedih. Dari saite, sang kusir nanti bisa belanja. Kepada Mbak Istifah yang ada di Krian, kepada Bu Ujiati yang ada di Sidoarjo, Pak Kolik, Bu Kus, Hira Hida, Mbak Sarina, masyarakat sana yang baru-baru hagis-hagis terus apa ya? Salam iki mae arep masak yang baru-baru mamberku dimanapun di Kudus, di Demak, di Jeporo, di Lumajang, Tulungagung, Medium semuanya memberku iki mae arep masak jangan asem-asem. Asem-asem nek daging ngono opaknya ora doyan, asem-aseme cakar. Masa semakin takar karo dulurku sini Jakarta Mas Karsan, halo selamat pagi Mas Karsan. Terus Bu Mami, Bu Clara yang ada di Bekasi, halo salam seger waras, muka-muka panjang umur banyak rezeki, dijauhkan sekobilai iki dicuci. Wes dicuci sik tuh aku nek anu pemirsa nek masak iki kok tak kobyok ngono dadi nek urung tak cuci rasane tak cuci ngono ae ora apa-apa jerene nek wis dipotong-potong nek dicuci jere ambune gak enak jere sapa yo cek sedep nek ngene iki kan nyemmer nek wis dicuci nyemmer nek belum dicuci langsung dikopyok dikocok-kocok ditunggu terancangan. Ih Mas Arin ngegawe paling remek. Iki nek ra dodol ya ra budine ora kapan, santai dulu. Santai. Jadi santai. Kepada Mbak Salatun, kepada Mbak Ana, kepada Mbak Luciana, kepada Anas, Mbak Anas 123 Lastri Anas, kepada Mas Babak Soninya, Biak Biu, kepada, aku kok rati saut, Mak, tak saut, jenengnya aduh-aduh, Mas Paijo, Bu Indang, Bu Ita. Terus lah aku yo Ibu Wijanarko iki karo ngoceh. Pokoke sak elinge mae, soalé apa? Mae iki nek ora nganggo buku yo ora ketok. Ngono pemirsa ya. Wis nek ora nganggo buku niku gak eling. Wong iki suka luh. Terus kepada Mas siapa ya? Sutiono. Ik channel kepada Mbak Irnawati, Mas Cucu, salam kabeh ae. Wis pokoke salam seger waras ngene ya. Wis kita karep tak masukno. Wis dicuci. Godhok air. Minum. Iki minumnya air kudupan, galon juga ada. Jadi seorang sedap-sedap, orang sedap juga sih nggak bisa masak kok. Masak, langsung dimasuk no. Enak yuk. Mak ini masalah dicuci lah
komor-komoran ini ora bagus. Bagus komor-komoran. Enggak suka. Kepada Mbak Ina piye kabare? Kepada Mas Tama, halo, selamat pagi. Terus kepada sapa ya le ya? Iki omong dhewe arek nek batere. Main sendiri. Sendiri masak sendiri nek kutu-kutu. Ya pemirsa, tak cukupi semene videone.